Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Pinanggih malih pamirsa, kalian kula Sheila Oktarina ing program kesayangan kita Pawartos Jawi. Kathah informasi menarik kagem panjenengan lho, antawisipun santri saking Indonesia unggul juara setunggal kaligrafi wonten Irak. Pendaki saking Yogyakarta ingkang nyatetaken piyambakipun minangka dados wanita pertama ingkang kasil nundhukaken Gunung Everest ing warsa 1996. Jelajah budaya, 3 cariyos katresnan legenda Jawi ingkang pungkasanipun tragis. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa wangsul malih nami Indonesia arum wonten kancah internasional inggih wekdal menika saking Irak wonten setunggaling pemuda M Badru At-Tamami santri saka Jombang saking Sampang Madura nembe kemawon ngasta wangsul juara setunggal lho wonten lomba kaligrafi internasional ing Irak. Mboten namung menika mawon pamirsa, salajengipun saking Yogyakarta setunggaling wanita kanthi asma Clara Sumarwati ingkang nindakaken pendakian wanita pertama wonten Redi Everest ing warsa 1996. Nanging kasunyatanipun kathah ingkang meraguaken pendakian Clara lho pamirsa. Kados pundi nggih pawartosipun? Pamirsa menika sedaya pawartosipun kagem panjenengan. Pamirsa, pangremen seni kaligrafi menika piyambakipun M Badrut Tamami Fadli, santri saking pesantren kaligrafi Sakal Jombang Jawi Timur, menika yuswanipun nembe 51 warsa. Kasil nggayuh juara setunggal lebet perlombaan kaligrafi internasional tepakipun wonten Irak. Badrut Tamami ingkang nembe lebet proses ing pasinaon kaligrafi wonten pesantren Sakal beta wangsul First Award Trick Script wonten ajang musabah internasional Asafer Irak ing wekdal 28 Februari 2000 selangkung. Ing wekdal kawiwitan piyambakipun mangertosi lomba kasebat wekdal piyambakipun nembe ningali sosial media setunggaling kaligrafer Indonesia ingkang dados juara tingkat nasional wonten Turki. Pramila menika Badrut Tamami keinspirasi kagem derek pasinaon kaligrafi. Ngantos ing pungkasanipun piyambakipun nyuresaken kagem sinau kaligrafi langkung saestu wonten pesantren lembaga kaligrafi Al-Qur'an utawi Lemka Sukabumi. Bibar menika piyambakipun lajengaken malih wonten pesantren Sakal Jombang. Betahaken wekdal setunggal wulan kagem nyepakaken piyambakipun lebet derek lomba menika. Saking nemtokaken layout ngantos saged dados setunggaling kriya ingkang endah. Saklajengipun Badrut Tamami badhe langkung kagungan kathah target ingkang kedah dipun gayuh lebet ing perlombaan internasional. Nanging wekdal menika piyambakipun badhe fokus kagem sinau supados pikantuk kathah ijazah hot kaligrafi langkung rumiyin.
Pamirsa, menapa panjenengan mangertos bilih Indonesia kagungan pendaki wanita pertama ingkang kasil nundukake Gunung Everest? Kasunyatanipun wanita kasebat wonten lho. Asmanipun Clara Sumarwati. Pendaki saking Yogyakarta ingkang nyatetake piyambakipun minangka pendaki redi wanita. Ingkang asalipun saking Indonesia lan pertama wonten Asia Tenggara ingkang sampun kasil ngrambah pucuk ing redi Everest ing wekdal warsa 1996. Warsa 1997 RSJ Magelang ketekan pasien jiwa ingkang ngaken bilih piyambakipun sampun mendaki redi Everest. Clara Sumarwati wangsul mlebet RSJ amargi depresi. Jalaranipun kata sanget tiang-tiang lan pemerintah boten pitados bilih Clara Sumarwati nate wonten ing kahanan ngrambah pucuk redi Everest awit piyambakipun boten kagungan kathah paseksen. Sanadyan Clara Sumarwati sampun maringke tandha yekti amargi piyambakipun namung kagungan secacah potret kagem yekti kemawon, ewadene mekaten dipun prangguaken dening negari piyambak. Nanging wonten jurnal Jawi Negari, Clara Sumarwati sampun dipun akeni dados wanita Asia Tenggara pertama ingkang nindakaken pendakian wonten ing redi Everest. Wonten salah setunggal jurnal Jawi Negari kados Everest Expedition to the Ultimate karya Reinhold Messner warsa 1999 sampun dipun catet asma Clara Sumarwati minangka wanita Asia Tenggara pertama ingkang kasil nundhukaken redi Everest. Hebat nggih pamirsa, peputra berbakat kalian keahlian astonipun ingkang saged nyerat kaligrafi ingkang endah. Lan ugi temtunipun pendaki wanita hebat Indonesia pertami ingkang nundhukaken Everest. Keren sanget nggih pamirsa. Kita jengkar saking kalih pawartos kala wau salajengipun wonten ringgit ingkang kasunyatanipun dados salah setunggaling karya ingkang dugi donya ingkang diakeni kalian UNESCO. Menarik sangat nggih pamirsa. Sumangga menika pawartosipun. Pamirsa, wekdal menika kita badhe pitepangan kalian salah setunggaling karya Indonesia ingkang sampun dumugi donya kantos dipunakeni dados mahakarya donya dening UNESCO. Ringgit inggih menika karya Indonesia ingkang dipun pilih dening UNESCO minangka mahakarya tilaran kemanungsan lesan non bendawi. Ingkang baken ringgit menika tilaran budaya donya lan sampun dipun akeni kalian internasional. Pamirsa, pramila kita kedah bombong kalian kesenian ringgit ingkang kita gadahi menika. Ngertos boten pamirsa, menawi lebet tetinggalan ringgit saged dumugi mbetahaken gangsal atus ringgit. Amargi saben ringgit menika kagungan kathah watak.
Lan saben watak menika kagungan kathah macemipun. Kados ekspresi lan tampilan, lebet saben tetinggalan saged ngantos dumugi 8 tabuh. Ringgit menika minangka karya seni ingkang endah sanget. Nanging miwah pituwung saestu, menawi tiyang Jawi negari saged ngregani ringgit melangkungi kita piyambak. Tiyang Indonesia ingkang damel ringgit menika. Pripun pamirsa, keren sanget nggih. Karya Indonesia menika saestu ditepang kalian kathah negari, kalian kaendahanipun. Saestu pantes mbok bilih UNESCO ngakeni menawi ringgit menika salah setunggaling karya saking Indonesia ingkang mendonya. Nah, pamirsa sesampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih lho, boten usah teng pundi-pundi.